tiga tipu tulung tade kuling tade tung tak masuk ibu. Oke, aku suara satu. Aku Mas. Traktor ya. Bisa gak? Suara traktor. Iya. Bisa. Ya. Pendek ya pendek, nanti bergetar juga bergetar. Jadi sesuai dengan irama dan lagu ritme itu. Ayo ayo. Ayo. Perhatikan. Joget sak cekelek. Panggonane ngobo. Panggonane sak kesele. Sapa sih? Sing nom sih. Aku sih. Luar biasa. Iya, sik. Emang sore yang sangat eksotik. Sangat eksotik. Bersama siapa? Eksotika Bromo. Kowe kudu ngerti. Iya Mas. Awake dhewe niki dadi masyarakat. Masyarakat. Jadi benang merah tetap harus dijaga. Oke. Masih awake dhewe iki dagelan. Khusus dina iki aja mbanyol nemen-nemen. Nah, lah sebabe apa? Urung karuan ki engko piye itunge Mas. Kok urung karuan itu? Awake dhewe ning kene iki ya sebagian dari pemintasan Eksotika Bromo Mas. Tepuk tangannya mana untuk Eksotika Bromo, luar biasa. Luar biasa. Ya. Salah satu event Ya. unggulan dari Jawa Timur. Awake dhewe kudu iso nguri-nguri Jawa Timur. Bener. Angel lho, manggung panggunge sakmene ambane iki angel. Biasanya panggungnya paling enggak 10 meter, 12 10 meter. lawan rolas, 20 lawan danam. Iki berapa meter keliling iki mangsamu lak kowe mlayu teklok kowe mangsamu. Ning muter kene. Piye? Joget muter kene Juga bisa. Wong kene iki kudune wong awake dhewe iki ning desa kene. Ndandake joget iki kudu sing tanjak, sing bener, sing apik tenan. Harus sesuai dengan Wiraga, Wirama dan Wirasa. Lah kono ya ngerti. Mau jogmu kok malah koyo. Lah, joget itu harus yang bisa. Jadi tanjak iki kudune tanjak sing bener. Tanjak lah aku ning kono nglewati tanjakan piro ae ngono mau. Bukan itu, maksudnya itu kuwi. Tanjak itu gini loh Mas. Kok Mas? Kowe Mas apa wedok lan? Aku ya wedok to Mas. Dadan gini kok iso lanang iki lho. Tak pon jandan. Dadan wedok kok kenane iso dingenek iki masalah mungkin kok kaya diklinthok ngono rumah sakit. Ndas kok iso dikelokop.
Dadi tanjak kita kowe asli Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Timur itu kudu ngerti. Iya, Mas. Budaya kebudayaan Jawa Timur itu sangat banyak. Contohnya gini. Iya. Tengger. Paham ora? Joget apik-apik, nembang apik-apik. Jadi kamu harus tahu itu. Paham ora? Yo paham. Carane joget ora? Carane piye, Mas? Carane? Ya jajal coba. Coba. Umpamane tanjake model piye tanjak? Kurang. Sikile. Sing ngisor. Kurang mendak. Kurang apa? Nyapa? Ora ana cetok, Mas. Kowe Rasane kurang dek. iki lho, masuk Oh, iya. dibuka. Contohnya saja. Iki lho contohnya. Hitungan penak kuwi ngene. Masuk Dibuka, dijunjung, dikuak Allah masuk. Dibuka, dijunjung, dikuak. penak. Mati. Piye? Mati kowe piye? Masa wis masuk dibuka dijunjung kok dibuak gawe maneman. Enggak, itu anjane tanjak yang pertama itu seperti itu, kamu harus gerakannya tahu. gitu. Gerakannya seperti itu, ayo coba. Oke. 3 roto ombo, roto bekar. Oke, kurang bekar. Enggak kena digarne ya. Iki sapa? Enggak. Sare iku suwek. Coba. Anen. Coba. 3, 2, 1. Masuk, dibuka, dijunjung orang ini nih. Masalah. Ora kene to, Mas. Gila loh. Masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Ayo. Alam masuk. Aku sing muni kowe aja ngono. Aku masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Alat dikuak iki begar iki lho. Buake begar. Tak uruk pasir kowe. Masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Wis pinter. Iso Mas. Lah wis pinter garek nambahi selanjutnya. Kembangane piye, Mas? Masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Tulung dade, tuli dade, dan tak tung-crut. Iso ora? Kuwi enak sing kene. Iya, tulung dade, dan tak tung-crut. Iso ora? Iso nek tok iso aku. 3, 2, 1. Tung cerut. Jaluk tekan ndi to? Langsung sik mau lho. Oh iya. Curut. Iya. 3, 2, 1. Masuk, dibuka, dijunjung, dibuka. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Tulung dade, tuling dade, dan tak masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Tulung dade, tuling dade, dan tak masuk, dibuka, Mas. dijunjung, dibuka. Tung curute iki kapan? Ya, iki manuto karo lambeku. Tak ngenteni tung curut lho. Karena namanya gerakan tari itu antara gerakan dan ini telinga itu harus jadi satu. Enek hubungan. Ada hubungannya. Awakmu sing ngomong dhewe wiragop, wirasa, Wiromo. Ayo, masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dibuak. Tulung dade, tuling dade, dan tak masuk, dibuka, dijunjung, dibuak. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dibuak. Tulung dade, tuling dade, dan tak masuk, dibuka. Nesu, kok nesu? Nggak boleh kamu marah. Berkesenian itu nggak boleh marah. Harus pakai perasaan yang happy. Lah tung curutmu lho kapan? Oh jaluk tung crut. Tung curut to, Mas. Sesuk engko bengi. Coba berarti kamu apa ki
gerakan udah bisa. Dasku pasir tok. Ndak jadi klothok dhewe. Gerakan sudah bisa. Ya, Sekarang lagu. lagu Mas. Oke. Satu nada, ben enak, jajal. Ayo coba. Nadanya Mas minor. Minor. Coba sini, Kak, kamu situ, kamu sini. Kamu sini. Kamu sini. He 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 he. Ha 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 ha. Bisa ya? Bisa? Ayo. Ikuti tanganmu. Ikuti tanganku. Rungokno. Rungokno iki lho. Dron. Aku perkara curute bosok. Iki lho tak warai lagi iso. Yo mau bernari saiki Coba, vokal. 3 2 1. Tas mudhun piye to? Nadane. Lepas. Coba 3 2 1. Oke. Ayo jajal kowe. Aku Mas. Oke. Wis iso lumayan kowe. Iso iki. Aku yo iso nek. Ayo coba. Oke. Pertama aku isi. Ayo 3 2 1. Iki lho, Mosok nada medon. iki didelok kaya ini kan Yo iso. apa ngene mau lho. Iya guys, coba. 3 2 1. Enak. Perkara ngene tok ya ampun. Sesuai iki. Sesuai. Orang itu harus bisa seperti itu. Ayo coba. Ayo. Ayo 3 2 1. Lumayan. Yo aja medun-medun to, Mas. Tapi iso, Susi kamu bisa nanti. Susi iso, Mas, ya? Susi iso. Ayo coba 3 2 1 ya. Iso tak? Iya lah. Dari bawah ke atas sesuai dengan nada-nada. Iya. Panjang pendek itu harus diatur Mas Ari. Panjang yo panjang, pendek yo pendek, nanti bergetar juga bergetar. Jadi sesuai dengan irama Ritme lah, dan ritme. lagu, ritme itu harus dijaga. Malah bocah omong-omongan. Lah, Ini lurus diduk nih. jaluk mudun. Jaluk Mudun, mudun. Mas. Ha. Kamu suara 2, Oke. aku suara 1. Aku Mas. Traktor ya. Bisa gak? Suara traktor. Iya. Bisa. Ya. Ha. Suara telu, suara Dari traktor. 3 suara 3. Ha. Oke, bisa ya? Bisa, Mas. Mayor coba mayor. F. Wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning badanku. Jawab. Pas ora kuwi iki lho kaya ganti lagu. Ayo jawab. Woi, tak suara. Wong bagus anten rasa atimu yen tresno rapi sati bisa Kok iso suara wedok? Suara wedok karena ini Carane piye to? Kuncine nek kene iki lho, di tenggorokan. tenggorokan iki Tenggorokan dipitek. iso. Malah kaya ambulan. Aku kena apa nang Iso. Iso awakmu ya. Jajal Mas ya. Di goramu.
Apa? Nyapa? Iku budi iki nyapu kayu. Tunggu rene. Kenapa? Sabar. Kenapa? Kenapa? Seto. Nyapa denayu nyapa. Kenapa? Tiga buta. Sopo sing go buta? Pato. Masuk Pato. Dutu. Buta ibu sendiri. Buta gede. Oh, buta gede. Sekso. Ayo niku Butane ning ndi? kaki Bima. Nyapa. Lakone apa to? Aku malah seweneng ngene iki. Sampai isin-isin Sabar. Sopo sing digawa? Ngomong ini apa? Denayu digondol. Kaki Bima. Kaki Bima. Ora kowe lho sing digondol. Lho lah kowe. Slow motion. Awakmu lapo? Slow motion. Iki kan nulungi malah. Ayo ya wir ngono. Lah iki wis selamat. Perce. Opo? Wedhusmu mana? Bene. Loh, Denayu. Iki ayo. Iki tak Piye? Ayo. Jane lamen napa to, Den? Kok mlayu-mlayu? Aku mau ketemu kaki Bima. Ditangkap karo kaki Bima. Au. Ekspresimu gak mau enak to. Kaget lho. Sampe aja guyon. Sampean di godhek karo buku Bima. Kaki Bima. Kaki Bima, Dek. Lah, tapi mboten napa-napa Bukan jenengan. napa-napa. Enggak. Lara-larae pripun? Lara-larae pripun? Sampean kok saged ucul. Aku mau dolanan karo Bayu niki. Terus mulane buta ya Bayu. Kaki Bima. Kaki Bima arep ngamar aku, Bayu. Aku wedi, aku kalah. Aku gak demen Bayu. Sik tok. Nyeme-nyeme iki wis do. Kok ora awakmu sing dipangan? Sajane aku lho sing kate dilamar, Cak. Modele koyo ketonggo pangan buta iki lho. Yo iki Tenang, tenang. Pak Priye apa kaki Bima kok iso gudak-gudak awakmu? Apa njaluk kowe dilamar, dirabi. iya. Lah terus kowe kok iso ucul? Mau kaki Bima tak wae syarat ben bisa ngrabi aku. Oh, mbok BKB. Syarat. Kowe dudu syarat. Syaratnya apa? Syaratnya napa? Tanah iki tak kon gawe telogo. Aduh, Mas. Lah piye? Nyapa awakmu kok sampean ngongkon kaki Bima gawe telaga. Iya. Terus Nanging sewengi kudu dadi Bayu. lah kuwi mau kelakon disagoi apa ora? Disagoi. Sakui terus lek iki. Yo ngene iki lak padha karo ula malah digemput. Lah iya. Maksudnya? Wong kaki Bima ki wong sakti. Bima ki sekti mandraguna apa meneh telaga sedina iki bakal kelaksanan. Lah iya loro iso. Gawe sing kaya ngono kuwi to. Piye sampean iki kudune ngekeki solusi. Lah iya ki digolekne sik. Syarate kleru sampean. Awakmu sing tuwek, Kang. Mesti ngerti kaki Bima kuwi kaya piye. Kaki Bima sekti to. Kan ning kene to mau posisi Iki ngene kaki Bima. Iki Bima iki kaki Bima. Terus Wis. Ade posisi ning kene. Iya. digambar sik iki lho. Tak gambar. Wis Bama ngene. telagane kene. Pokok lenek iki gare awake dhewe karo masyarakat kabeh iki, kabeh para kabeh. Bolo-bolo, kanca-kanca Iya, Cak. dijak obong-obong. Jago ditokne. Ben muni. Mari ngene. Oh, tujuane opo? Bene padang, darane wis jago kluruk wis isu. Kaki
Kaki Bima mesti duwe prewangan to. Mesti nganggo prewangane. Sektine kuwi mesti. Oh, dadi kudu gawe cara kuwi, Kang. Gawe cara kuwi larang, gawe cara kuwi ora mungkin iso. Dadi awake dhewe ning kene obong-obong ben ki suasanane iki dadi padang. Padang. Kowe sing gawe wedhus apa sing gawe wedhus ditone wedhuse ya. Ngone ditone kabeh. Ngono ditone kabeh. Ayo. Ayo, kandang gawe. Kono kene. Iki di ya ngono. Ya wis mulai. Jagone ditone jagone. Kowe muni nambemu muni jagone. Aduh! Wes padang. Orang mari! Iya, kau! Sapi. Orang jago guru rasulah. Kamu kontrol guru mari. Iki kepriye rasulah? Wis padang. Kepriye? Tatane iki. Tatane iki kepriye? Aku bakal bawa Dewi Ayu. Padang. Isu. Ayo Jagone wis kuwi. Betul. Sergei muncul. Sergei muncul. Prano boy. Ayo boy. Prajurit setan pribayangan. Elo panas pati ora sing betus. Bangun trotku, ora sing iso. Aku wedi Sisi. Pitik. Kaki Bima. Kepriye Dewa? Kowe ora iso jujur. Deloken kahanan padang. Yo. Aku ngerti Dewa. Aku ngerti. Yen srengenge wis padang. Yen ngono, kowe ora iso nglabi aku. Iki lho panganan. Yo. Wis. Yen kaya mangkono Dewi Ayu. Aku iki ora kalah. Marang sliramu. Ning dina iki aku mengalah. Karo sliramu. Mergo rasa tresnaku marang Sang Dewi Ayu. Loh. Gusti. Sampai gawe rutike batin Kaki Bima. Dewi Ayu. Yen kaya mangkono Dewi Ayu. Aku ora sida duweni sliramu. Ora apa-apa. Dewi Ayu. Ning iling-ilingan Dewi Ayu. Yen besok ana reja-rejane jaman gunung sing sisih kono kae bakal tak wenehi tetenger yaiku Gunung Batok. Seks menolot iling-ilingan ya Dewi Ayu. Ora mau kuwi Dewi Ayu. Dino iki bakal tak wenehi ngerti. Ora mau Gunung Batok kae sing bakal tak wenehi tekan. Nek lemah sing mbok idek iki pertanda rasa tresnaku marang sliramu Dewi Ayu. Yen kaya mang Dewi Ayu
lemah sing garing iki bakal tak wae tetenger lautan pasir. Ya. Ya. Awang aku kaki Bima Dewi Ayu. Iling-iling kami Dewi Ayu. Ya wis rampung ceritane wis rampung. Prajurit. Terima kasih untuk semuanya yang sudah hadir. Wis rampung, wis natar, wis rampung. Terima kasih untuknya semuanya yang hadir di acara Estetika Bromo, luar biasa. Terima kasih hadirnya semuanya. Semoga lain waktu kita ketemu lagi. Dari saya pribadi, Drama Soka Sak Percil CS matur Mbah Nuwun. Cukup semanten. Terima kasih semuanya. Sampai jumpa tahun depan. Drama Soka